Bocah iki maneh omah ya. Jok. Jok. Everybody home, Jok. Wayahe, hei. Bocah iki nih, ora suarane. Ora wonge yo. Sik tak awiyane. Ndak lu ngono bocah iki kok. Ora ana suarane. Biasane kok langsung jenggiret kaya ulo. Halo. Ini Jok. Ya. Jek suwe ta ora? Ya tak ndani, gak oleh ya. Oke. Siap ditunggu. Aja lali kopine wayahe. Jame iki wis jame. Oke. A few moments later. Sampe ya kelas ya. Enten-entenane kok kaya ngenteni nganu cah. Apa jenenge iku? Bola lali aku. Maklum lho terus cek iki. Model niki yo ngene. Masam. Mas. Riwayah-wayahe. Ngaji ku tak anteni. Wonge Kali ora. piye jenenge bolo kok. Wonge gak anteni wonge lunga nen lah. Kali lapo. Sing penting kopine. Ya pereng ndi kok mah. Linggir sik. Oke kopi sik. Mah loro aku. Mas, Wis ah. cepet. Deparan kancane marah. Kudune cepet lho. Iki ki wis. Nah, Ya. Garing. perjalanan adoh kok mah. Aku lagi ngenteni ngasih lumutan ngene kok, Mas. Lagi. Iya perjalanan adoh atus marah gawe kopine. Lagi emang tak iso le oleh cewek iku mang kepiye modele cewek. Model cewek. Ini iku adoh. Kuwi iku ndek fotone. Wah iki. Sing foto ambi kuwi ndi? Ya, ya tak hapus. Tak doi ku ya. Ora percaya aku nek ini. Wih, masuk iki. Aku ya kalah kok. Kayak aku lho. Ojo iku tak kanggo sok bodo sesuk. Oh, iki nek esuk-esuk lek sahur tinggal. Sahur sayang. Woi. Nyamuk aku. Beb ngono. Beb ngono. Iki cara jomblo tak pek aku cah. Oh, karo dilengkas ya kaya jeneng ngalong ngono mahku. Ngene Dik. Wah, lek bodine yo. Wah, lek kok anu. Sopo lek sing bodine mlohe. Pakai ngene. Pinter nek golek niki aku arep warai gimana mopo? Alah, wis penting ku. Aku nek iku wis gak aku. Angel aduh. Usum dolon. Dolon. Lodon. Lodon sing apa sing iki. Logon. Apa lah iku? Lodon ta apa? Lodon. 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 Wis kena PHK wis ora mergawe patang Dino. sasi. Alah. Lho kok Gak suwi ya. aduh. Pengeluaranku waki. Hmm. Masukan ora ana. Mulane aku nek training njaluk kopi. Aku ya kok Aku nang training golek kopi tok. Sak rokoke. Iya. Aku itu kurang. Nah, iku mah wis pokoke ning dalan-dalan yo. Cuma anu iki. Duwe wong ndek Jawa ki. Dono aku Wong ndek ibarat dol iki kok pitik. Pitik sing berditarung juara siji. pitik kokok iku apa lah jenenge? Tapi dek nginan iku mati. Mati terus dagingnya didol meneng ae. Mulane wong tak jalukno kopi. Ben ambek kawon. Sesuk rene nang kopi. Ya, masih yo pokoke enggak. Ngene iki lho. Iso wi ya kopine kok. Nek suwe tinggal udut sik aku mah udut ta ora. Duwe Mas. Aku udut ning ora duwe rek. Aku
ngurek-rek ku ilang. Nek iki nganu iki aku jagung ning kono lho. Ana. Ning gone Pak Kodur. Kodur. Warung pojokan kiwa sandinge kuburan. Sanding pertelon iku. Yo, kebetulan sandinge ana kuburan. Heeh. Kuburan makame siji tok. Nah, makam kucing. Ya iku sandinge Pak. Waduh. Lha piye iki maneng kono? Gone Pak Kodur nggo rokok. Rokokku kari siji. Nah, Tak udut. Lah kok lali. Ilang. ilang. Kok ya padha ngene iki. Oke, aku bisa penasaran gue kok. Penasaran pisan. Iya, oleh salah cewek ngono model ya Allah. Nah, jarene wong-wong ngene wis penting kok. Kayak artis kan. Berarti kudune giat ya. Ah, Kudune ngene ngene akeh. Iya. Oleh ngene iku. Nah, semangat. Padha ta ra? Ceples. Siap pokoke. Sing penting Jodoh rencana ya. Ngadol sawah. Warisan. waduh, Kaki golek ngene. iki golek sing rambutnya domen iku. Iya, serang putih kok kowe. Kuning-kuning piye iku? Tapi gue wae golek ya. Iya kok tak lurokno kono kopi, rokok wis tenang ae. Pokoke mantep Ning pokoke. kudu lah. Nah, sepenting ya kopine sik iku mang. Maksudnya kan ngene lho. Wah, nek iso malah sadurunge bodo aja. Bodo ben ana kacane, Nah, ana sing digandeng. heeh. Tapi Dadine yo, nek dino iki bodo iki Nah. sampe jare ora oleh bodo ya ta. wah, wis itu bodo borai. Bodone diundurne piye? Bodone ngopi ning omah ambil tutut ngono ah. Malah rokokku ngasih mati dak. Iya, iya Sangat ora perlu eh. ya iku amboke pediah blok aku ora tau suwi. Sedot tak sedot. Wah, tunggu kuping ngono arek. Iya. Kemang sendiri omah kemang iki kopine kuning ndi. Mbah, Ora dadi. sesuwe, Cok.